ora kaya biasane. Regane piro nek kanggo aku? 20.000. Aduh. Aku gak tuku aku. Mosok meneh kowe sing di amplopan gak sida tuku. Lah amplopku nek tak buak anu nek tak buka isine mok 5.750 teh. Engko dak ora cukup utang oleh Tara. Eh utang takoki. Sapa mau duwee kurang utang oleh? Tok. Entok gol. Entok Mas. Entok Pak. Untuk pamane kurangnya pira kurangnya? 5.750 genepe 20 iku kurang pira? Wangil iku hitung-hitungane. Bakul goblok. Wah. Dong, dari sini iki. Dari sini yang nyusui bingung. Angil iku. Genten pentol e? Wonten Mas. Masak lah. Pentol nyuwun pentol sing cilik-cilik wonten. Nggih. Nek kurang gedhi lho Mas, untal. Ele, pendalam siji teh mbok sigarno. Hmm? Lah kok mbok siji kok mbok sigarno? Khusus. Pentol khusus. Jawa-jawa jatuh golek. Tuku ya. Cai mana Doli? Hmm? Tuku. Tumbas Pak. Tumbas itu duit di tanah seong kere-kere do tuku. Ruk. Ini kilo patiku yo iki. Dantene do mbarek-mbarekan. Roh sing paling ganteng aku dikon dandan welik dhewe ya. Mateni wong kowe cerae. Kok wedi nek kesaing mbuh piye ya? Lele ra gelem ngoco ra. Ada apa? Nek ngaku mbarek, ngaku ganteng ngoco sik go. Lah apa? Lah iku. Wakas rayeme kaya Wisnu lho. Sapa? Rayeme kaya Wisnu ngaku mbarek iku lah apa? Wisnu lah. Yo dhewe nek karo aku. Mbangane kowe. Lah kowe kaya sapa? Tuan Prabu. Tek kowe. Aku. Kowe kaya Rizky. Aku kaya Wisnu. Wisnu lah. Kowe kaya Tuan Prabu, sing siji kaya sapa? Rizky. Ngono mbok seneng ile. Barek di wajah barek oh Mas. Barek tim kembar pentol korek. Tuan Prabu dadi film sobek. Kok iso sobek? Wisnu rak juara. Kok iso juara? Wah, sikil moh loro. Papat ra iso. Wah, kena penyakit iki. Tuan sobek ana apa, Mas? Ndak ora perkarane. Tuan Prabu kalan. Lah kok kalan? Dewi nganane aku nonton ana sing ngembari. Sing ngembari. Sing ngembari Tuan Prabu. Ana neh sing Tuan Prabu matane pi. Apa? Sik krunguku kok mok-mok pitok iki maksudnya piye? Apa? Tuan Prabu mripate pi. Aku lagi ketemu iki bahasa sing kaya ngene iku. Ya ya nek ndeke sikile papat ndeke. Juara karo egrang iki ya. Lah ya. Nek Tuan Prabu adek mripate pi. Aku gak iso lho iso ya. Pi pi. Oh mbok seneng. Ah. Bapak Ibu menikah bek dar sini. Bojone Grandong. Persis dong. Dor, persis dor. Persis. Sumpah. Persis yo ngene iku. Kaya bek dar sih. Heeh. Iki ayu aku sithik. Lele, iki cara wedok payu piye ana sing doyan kowe. Lho, ngenyek. Arek ngenyek iku. Aku ra umuk ra sombong, Le. Iya. Kuwi nganane aku meh dipek mantu karo Pak Lurah ngawen kene. Gene ya. Aku moh. Ayo kowe nyolong. Ben. Beno. Ben dicekeli. Iki engko ambruk. Jebrol kabeh. Bayaranku mesti mbok potong. Nggo ngijoli lek grandong. Ndak kaboten songkok kuwi. Tenang, tenang Jack, tenang Jack. Hahaha.
aku dipek mantu Pak Lurah emoh. Inilah yono merke anu gayane. Dul apa? Dibantu pek anu pek mantu Pak Lurah saiki. Iya. Emoh kowe. Ah, bensin nah. Bensin. Gengsi bensin. Solar. Nidar sini. Ratoto. Gengsi bensin. Wong kumpul kok wong budek-budek. Aku muni bensin kok darani gengsi. Aku mangi ku muni bensin. Lah iya, ada buat darani gengsi. Budek. Kudune kok ngomongnya gengsi. Lho budek, aku muni piye? Bensin. Lah iku kok dungu ngono. Apa kok muni gengsi? Sing budek iku ya kowe. Iya. Eh, kok pekok? Lho iki merangsang iki mesti. Tak kandhani ya. Kowe mau hari ini dipek mantu karo Pak Camat ora gelem. Eh Pak Lurah. Pak Lurah keduren Pak Camat. Keduren. Mau. Nyang sithik aben utuk ndek. Wah, jenggoten ngomongane. Gak entuk tenan. Prei. Ameh ceblok aku atiku. Maksudnya ngene lho, Mas. Sopo? Kowe kan hari ini dipek mantu karo Pak Lurah. Iya. Kowe kan emoh. Emoh wong Bulurah iki lho nyogrok-nyogrok aku emoh. Ngene iku jengene gengsi ora kok bensin. Lah aku mang muni piye? Bensin. Lah iku ndung ngono. Bocah kok. Piye lah gol iki, gol? Lapa gol? Ya Allah ndan dan. Kene lah. Lah wong kuping larang tok ngene ya. Masyaallah, cacah. Ndong. Korek nggo nyumet kompor ijaran ndong. Arep nggo apa? Iya kena gendon apa mogol ben nggo nyumet larane kupingku. Mosok kupingnya tempatipun sampah. Lah kowe kok mau dipek mantu Pak Lurah kenapa? Anake lanang. Niku jajalan. Toto. Anake lanang mosok aku rabi lho merangsang. Merangsang ah? Aku umpane ketok cantik ngono piye? Dadi lek mumoh perkara putrane iku lanang. Gol dono ae gol. Iki kok aku sesuk metu mbok potong anggar ambrol iki. Dodol bakso ra totol mbok kei merek. Merek apa? Mosok bakso grandong bakul sosis. Yo ati. Hah? Yo ati. Wonge dadi nganten. Iku yo ati dadi nganten perkara sing lanang roh sosise. Sosise yuati. Waduh. Ngastapirullah ngalandin. Goblok. Astagfirullahaladzim. Apa kudune? Astagfirullahaladzim. Asiku remi. Lho. Ana ora ngono. Ana apa? Rubuh karepem. Ada apa? Kowe tak kaplok kok nesu ana apa? Apa wani aku? Iku ndek ben dadi ketua ndak nyogrok mbah piye cah iki. Eh, ketua ketoprak kok nganggo nyogrok bareng kowe. Lah apa ana? Kaya DPR ae. Dikamplengi masam. Lek kok ngamplek ndek kapan? Bar bodo ra iso lah. Lagian ngono kok. Lih. Lali. Moga lali. Lho, ya. Ada nih Don. Ah, yo Mas, Mas sampean kok lalinan iku nyapa to? Lho aku lah apa? Lho ya. Lho sampean mureng-mureng. Iku mau terus ngamuk-ngamuk ngomongi sendher ora toto malah idep-idep sendher terus mbok ngenekno iku lah apa? Lho, ora toto iku Mas. Dek kapan to? Masyaallah. Lah kok lali aku lah. Mati wong bocah iki. Ya Allah. Ya Allahu Akbar. Dek kapan madani wong bocah iki? Kadene Don, lage iki mang lho Mas. Mosok lage iki mang sampean wis lali. Aku lah apa? Lho ya. Tak terangno Mas ya. Sampean ngamuk-ngamuk. Lho bareng ngamuk sender ora mbok omongi dadah kok hidup-hidup terus sender mbok ngerekno iki lah apa? Masa iya? Lho ya. Dek kapan? Lho ya, iki piye? Lage iki mang lho sampean muring-muring terus sampean mak. Masa iya, Don? Iya, kowe pisan kene ping telu.
mateni uang. Eh, lek tua lek. Pangan sak piringe kono. Para sederek-sederek menawi panjenengan kepengen ngerti wong bento mangan ya iki. Ayo do ditakno. Dan, iyalah. Kowe wis tau dijuguki iki rek? Urung tau kok. Urung tau, gung tau. Dan, hei, juguki. Lho. Aku bogok ki rek. Lho, ya. Ngono kok ngaku. Ngono kok ngaku. Ngaku apa? Lho, aku malah kok ngomong piye? Dan, tau dijuguki iki rek? Dan. Iya. Piye? Wis tau dijuguki iki rek? Durung ya, Mas. Durung tau. Durung tau. Dar, heh, juguki. Lho. Mas aku kirek. Lho, ya. Wis ngaku kirek ora iso jugo. Lho, kowe iku sing ora roh. Mosok kirek sakmene. Sakmene iki wis asu. Mosok kirek. Wah. Mlutu ta iki. Jawe, jawe. Nek ngono, entekno, Gol. Tak nogol sakake ning omah ora ana nganmu kok. Ora dimasakno sing wedok. Sing wedok ya meteng. Metenge ora karo ndekne. Eh eh eh. Nyelekit iki nek omong iki. Hah. Aja sing pecah lho gol moncrot. Ndak. Lho. Apik kowe nek mureng-mureng kebersihan pangkal kesehatan. Menengnya do merem iki kok lagi entekno. Mogol, mureng-mureng kok. Makan tempe. Kowe iku mureng-mureng karo sedulur. Aku bakule urung mangan kok. Ya Allah, ya Allah. Wong loro jebule padha gendenge. Lah kowe kok ngomong nek bojoku metenge ora karo aku iki. Jim-jim. Balekno. Gue man. Wes wes tak ulu. Kowe nek ngomong aja watan ngomong lho. Lah apa sih? Lah kowe aja gawe tumbak cucukan. Mongko tumbak ra ono cucuke. Nek iku jenenge kowe ape obong-obong karo aku. Lho. Kowe iku dami piye ora diobong iku. Lah kowe ngarani nek bojoku metenge ra karo aku iku. Lah iya apa ora? Metenge yo karo aku. Omongan bocah ketua iki ndak dipen nyogrok piye cah? Ketua goblok. Rano metenge karo aku. Ora iso. Nek omong aja anggere ngomong kowe iku. Lho iki lho nek mureng-mureng ngebut mangane. Saben bareng. Mongko iku mang bar klebon. Walang sangit. Ora percaya kowe. Tenang. Klebon walang sangit. Nang yo enak. Ora ana balunge. Bojoku metenge karo aku ya, Don. Mata di uang. Iku lah opo iku? Lombok sing mbok ceplos, njaluk banyu yo. Eh, Dor. Wes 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 bar les keselen nek. Matur nuwun, Bu. Alah ya Allah Gusti. Kowe wis tau ngombe banyu rung? Urung. Dajal sik. Sakne. Wah, pedese iso ngene gol-gol. Iso lombok utah ta. Wis mari pedese. Mari untum pucat kon. Lah ya bareng ngombe ngono kok. Ya Allah Gusti. Bojoku meteng karo aku. Ora iso. Lah kok ora iso? Bojom meteng karo karo kowe. Lah karo sapa? Dewean. Lho, karo aku ya. Ora iso. Eh, namung sing ati-ati lho. Lho tek ora iku. Disekseni wong sak ngawen lho. Lho iya. Bojone mogol iku metenge ya karo mogol. Ora iso, bojone meteng dhewe. Meteng dhewe? Iya. Ora karo mogol. Lah kok iso yo? Lah nek ora iku. Lah nek bojone meteng karo kowe, endi weteng gak gedhi? Kowe meteng? Meteng kok ora? Gak. Lah iya. Saya aneh-aneh kowe. Kowe cara meteng tenan. Iya. Genep sangang sasi 10 tahun. Eh, wayah. Sangang sasi 10 dino. Lah sing meteng sapa? Bojoku.
Lah iya tak mbok takoki. Eh, karo aku. Ya kowe. Mosok ana kowe meteng gudi terus nglairno metu ndi? Heo, metu ndi? Ana nglairno metu cangkem. Lah nek langsung prucut ngono aman. Lah bareng nek terus kecantol gorokan. Metu separo. Kewer, kewer. Nah, maksudnya ngene lho, Mas. Entak kandhane iki. Ceritani. Goblokmu lho. Bener. Nek bojone mogol iki metenge ora karo. Lah iya. Ning carane ngene lho, Mas. Carane kono ngebut anggar apa ingetno. Terusna. Ameh tanggo mangan engko malah dintekno. Engko dikaei neh. Maksudnya ngene lho, Mas. Iya. Nek ngerembok masalah bojone mogol meteng ora karo mogol. Maksudnya ku ya ora ngono. Lah maksudnya? Ya bener, nek bojone mogol iku metenge meteng dhewe, ning sing kirim material, sing setor material kuwi mogol. Ngono lho, plak koplak. Iya, Gal. Iya. Bojo meteng sing setor material aku. Lah iki malah bahayane. Lho, kok iso bahaya? Tenan, sumpah demi Allah mbok tukokno sate telung jinak. Bahaya iki. Penak cangkemem. Bahaya, Gol. Lah kok iso? Bojo meteng kowe sing setor material. Sok mbek nek bojo nglairno ora bayi. Nek metu roro semen rongsak. Pasir telung trek. Merangsang cah iki. Cah iki merangsang cah iki. Lho merangsang. Aku urung suntik kabeh kok. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, matur nuwun Mbak Sumo, matur nuwun Pak Jono. Timbalane pun kula sak anak-anak kawula Wahyu Manggala. Wetenge wareg ngene iki waras. Jajali lesu. Kaya sapa bojo? Omong terus iki kudu sewengi muput lho metune. Lah apa? Iki le dodolan Kang Grandong wingirna sik. Ya ta? Do ngibur dulur-dulurku ngawen kene. Wis ben ngene lah. Karo panjenengan wong loro tak tepangne gelar gebyar Wahyu Manggala 2011. Ya ta? Nek ana sing ngabarke dari Wahyu Manggala bubar, monggo. Yeah. Nek sing jelas tetap eksis. Alhamdulillah untuk bulan Maret Wahyu Manggala pikantuk job pira entuk pira le? Sak wulan wingine. Sasi iki. Sasi iki pira ndar? 4. Eh, Wahyu Manggala kok jobe sak wulan mok 4 iki lho. Praine nyok. praine tak? Iya. Mateni uang ora ngono eh. Janjane ketoprakem kethek mbek munyuk piye? Rokok kok merke Rondo. RD. Lah iya, R iku rok, D iku ndo. Dadi RD rokoke Rondo. Mulane sing duwe bojo aja do udut iki. Udut nggone dhewe-dhewe. Wah, iki angel iki, Gol. Tak kenalno karo dulur-dulurku ngawen. Bilih kaula sak menika eksis dalam Wahyu Manggala paraga anjep yoga tetep cuma yang beda formasi dagelan. Nek rumiyin kula suwan mriki kalih kanca-kanca kula dhisik wonten Mas Ariman, wonten Mas Tukul gitu, wonten Mas Konyek sak menika ganti kethek loro niki. Para sederek-sederek kula kethek. Nah, bose nika karanpane kethek. Mula nek jenengan badhe nanggap Wahyu Manggala mboten wonten, sing wonten Wahyu Kethek Budaya. Matur suwun. Hei. Senengane Himafitun. Jreng. Himafitun jreng. Iku lho aku mbek bojoku. Tone bojomu mbek. Wah, iki ndek jaman aku jembarik, saiki aku wis tabak trek. Niki Mas Sendor. Niki Mas Gendon. Tak tepangno aku ora mbok kenalno ele. Niki Mas mateng ora mentah ora? Mogol. Nggih, matur suwun ijo suwengi. Matur nuwun Mas Grandong, matur nuwun Bu Ngasmi, matur nuwun Mak Warno. Iya. Kengko nek janji sampean gelem nglegakno atine panjenenganipun Pak Warno sangoni dewi-dewi. Mas Mogol lan Mas Anyar-anyar. Iya wong aku mang bar dibungkus plastik. Merek kuwe ijeh lho, merek kuwe ijeh. Bandrole.
Kami dari keluarga besar Marmo Group Ngalcom Group. Ya Allah. Wah, jenenge grup ya Allah ya, Gal. Iki nek grup tahu iki raan apa? Anu ketuane rak Bawi kita. Karang Taruna kene aneh lho, Mas. Kok aneh? Ono kegiatan. Ya. Kegiatane grup tahu. Eh. Grup kok grup tahu iki kandhani kok. Kowe ora tahu ora? Tahu. Tahu iku sing kotak. Ya. Digoreng terus gembuk. Iku tahu. Goblok. Iku tahu ora tahu. Eh? Tahu. Tahu iku weruh. Ngerti bahasa Indonesianya apa? Tahu. Lah iya tembok darah nih. Ya, siaran-siaran kanggo grup tamu. Besok pagi pengumuman harus tepat waktu berangkat jam 7 ketemu ning kaline Bango Ngadimen. Arep dikonlah apa? Tahu ngono kok. Anu, iki tak kei job grup tahu Karang Taruna kene. Apa? Bareng-bareng do nyiat bendungan Bengawan Solo. Lah nek wong kene iki tamune ora kok luru iwak kae, Mas. Lah luru apa? Lurune iki ora iwak. Apa? Ning lurune iki yuyu karo kiong. Bahaya iku. Nek bahaya iku. Kok nanti bojo cilaka iku. Lah kok iso? Kiong mlakune anggremet. Ah. Wah, bojone turu gremeti kiong. Sing yuyu urung tekan gone supit cemenit. Assalamualaikum warahmatullahi. Pengumuman dari Pak Bawi. Loh, urung wis. Jam itu ketemune nek kaline Mbango Ngadimen. Pengumuman grup tahu dari Pak Bawi. Ketuane. Monggo. Sesuk ngumpluk jam itu. Ngumpul. Kumpul. Lapa kok ngumpluk? Sing bener. Kumpul. Heeh. Loh. Aduh. Ngumpluk. Ngumpul. Neng kali ini Mbah siapa gel? Mbah Ngo. Hmm. Loh. Mbah Ngo. Ngadimen. Ayo men. Lu gawa alate dewe-dewe. Gawa alate dewe-dewe. Pacol ikrak. Aja lali. Ya. Dari sini. Ora usah nggo katok. Hei. Goblok kowe piye? Tar sini kok mbok pesen ra usah nggo katok iku. Lho, lha engko nek luru kiyong karo yuyu, nggawa katok piye? Katoke ra ilang. Lho kok iso ngono? Lho, katok. Dak yuyune malah wedi. Kara-kara katoke yuyu dar sini. Meneng iki lho ana layang neh. Kula nyuwun lagu. Apa iku, Gal? Langit mendung Kutha Ngawi. Aduh ae lah. Mbok wong ning Ngawen kok. Ngawen ngono langit mendung Kutha Ngawen. Ha. Toke besar Mas Silo lan Mas Menggek. Menggek? Ya. Mas Silo dan Mas gulune dawu. Menggi. Hormat kami Alek. Iki lha apa, Dor? Hormat. Hormat. Aduh, jengen goblok. Iya. Baca. Assalamualaikum. Aduh. Kepada YTH. Yang terhormat. Iki YTH. Bapak Mukul CS. Dari ibu-ibu PT 2 Kelinci yang bahinol dan cantik minta lagu. Satu bojoku lunga Hongkong. Lagu yo. Heeh. Bojoku lunga Hongkong. Sing lagune piye?
Gara-gara bojoku lunga awakku iki tambah nelongso. Yang waduh. Oleh nabok wis dek mau kok. Lagi kerasa. Yang kedua pegat tresno. Yang ketiga cintaku cenal cenil cenul cenut. Ini lagu apa iki? Cintaku, cintaku cenal cenil cenil cenut. Penek no brimbingku. Endasku hilang. Gol. Rata eling-eling sirahe, sirahe sender kaya melon. Wah, aja muni melon. Lah kene ya. Wah, ono kejadian yang tidak mengenakkan diriku kok. Masa sih? Betul, betul, betul. Iku wae ipin-upin kok. Aku kan tak aneh. Mau aku arep rene ya. Ning pojokan kuwi ono bakul melon. Wong lanang. Terus bareng ngono aku kan wis karepku nek bar mangan terus golek tembo cuci, amis. Cuci nah. Apa? Golek tembo amis. Manganku sego blok ora ono amis-amisan. Cuci tu- mulut. Ora rak rinso. Iku lho kemu. Sak karepem. Yo, iso kowe. Kanggo sak karepku iki mau. Terus kan ono melon. Ah. Melon. Melon aku terus demeki melon ameh tuku gol. Kape tuku melon? Iya, Don. Tak demeki. Mas, melon iki sing tuwa sing wis pundi? Awan ngono. Mpun anjenengan pilih kabeh. Delalah. Ono cah wedok rupane ayu moro. Wah, ape melok tuku melon iku? Menawa ngono. Melok ngenyang. Melaku plek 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 plek. Eh, numpake mantar apa? Ya. Meo, meo. Gak, gak. Apa? Yamaha Al-Fatihah. Wah, ya wudu. Nek nek meo aku ora. Darsi? Dak, sapa? Ngasemi. Iso menawa? Iya. Untune rada ginjal sithik-sithik. Nek bojone kene ngeng. Demeki gol. Nek demeki. Bareng ditemek demek demek demek. Ndasku ditemek. Dimak mak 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 terus takok bakule. Mas, melon sing griming-griming ana rambuté ngene iki pira? Aku yo terdang. Heh, Mbak, iki ndasku yo aku. Masa melon karo ndas beda? Wah, aku cara dipangan wong iku yo klamut-klamut. Lagu, lagu apa? Lagu cintaku cenal cenil cenil cenut. Lagu ini terkhusus. Terkhusus. Kanggo ibuke Randy. Bu Randy siapa? Eh, sing tok arisan dek mang. Harus dipenuhi. Kalau tidak dipenuhi, himafitun jereng ditarik kembali. Mlete. Sajaknya leh. Kok di mana saleh? Sira sapa? Nyalo. Nguncalo dak mororono malah balik mengguriu. Wah, ya rugi saya. Ayo, saya anu diaturi. Lagu sing kepinu MC-ne Mas Gedon. Ya, ah. Aku. Kowe rono. Kowe penyanyi. Aku penyanyi. Ya. Oke. Okay. Penyanyi ngene mbarek laris aku cah. Jos. Kaling-kalingan ngene aneh cah. Mosok penyanyi kaling-kalingan. Kakono kakono kakono. Leh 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 leh. Iki leh. Mosok penyanyi kaling-kalingan gerobake Bang Mijah. Bang Mijan. Ayo digerno. Ayo leh, digerno leh. Ayo ayo anak buah ayo digerno. Wah, bayaran do ditoto mergawe ora kompak. Ayo digerno. Eh. Waduh. Bos iku mogol. Kok mbok perintah iku lho apa? Hah? Aku kan ibu-ibu lali gol. Masalah harus kadung butuh mel. Saya langsung pol kiri belok kanan nantem kiwo. Wes wes wes. Wes wes rok. Perjanjian anak kecil tidak boleh merek sini. Kalau merek sini ada rokok dan himafiton jereng hilang. Tahu sendiri. Tenan, gak oleh tenan. Hmm? Gak oleh tenan.
wani piye aku carane anu diantemi pakne gak modar aku. Wow, penyanyi. Wes nyanyi. Oke. Okay. Aja metu nek urung tak undang. Lho lek metu kok ndi wong iki wis ndek ngongos rene. Baik, hadirin. Alah masyaallah. Penyiar MC kok suarane koyok keprek. Sing mandes gede. Kurang gede. Kurang gede. Baik hadirin yang berbahagia. Gal. Bareng suarane digedhekno nek koyo anakan gendruwo kecemplung genuk. Wow, bodoh. Sing apik nek nyarno. Baik hadirin yang berbahagia, tentunya masih bersama Wahyu Manggolo untuk malam ini. Dan untuk Wahyu Manggolo akan menampilkan yang terbaik untuk Anda. Maka dari itu akan menampilkan binatang tamu kita. Alah, ya. Alah nyok, nyok. Kenapa lah, Dek? Kok iso wis kowe karo aku wis ketek karo munyuk kok mbonek-nekno lah apa? Sing bener piye? Ora binatang ning sing bener bintang matamu. Yo. Bintang matamu dhewek kono. Pi. bintang tamu. Nah. Baik hadirin yang berbahagia, untuk malam ini masih bersama Wahyu Manggolo. Kami akan menampilkan yang terbaik untuk Anda. Maka dari itu, siapakah dia? Bintang tamu dari kota Jakarta. Yuk, kita tampilkan tentunya bersama. Inilah dia, Ipin dan Upin. Betul. Masa wong bareke kaya SBY kok Ipin Upin. Wah, penyiar Toto, kamu nyanyi apa? Sekarep manut manut para dirin semuanya yang berbahagia, mari kita tampilnya sebuah waduh. Lapa kok kita tampilnya ini ora usah kita tampilnya. Kita tampilkan ora usah nganggunya angker bocah iki walake ra umum. Baiklah, kita akan tampilkan rosa nganggunya. Waduh. Maksudku mas, kita tampilkan tok. Goblok. Apa-apa tebon tok. Baiklah, para hadirin, akan kita tampilkan tok. Hehehe, wes, cim. Gak benar. Pasukan, jap, gerak. Akan saya bawakan satu buah lagu. Apa mas? Apa? Yang pertama tadi, Langit Mendung Kutongawi. Apa? Apa yang lain? Hongkong. Sing nyanyi aku, apa sendor, apa gendon? Sendor, cari ini. Sendar. Kualat karo Gusti Allah kowe. Oke. Jalukane Mas Gendon. Ayo nyanyi. Bojoku lunga ning Arab Saudi. Arab lunga tak dolno sapi. Tak SMS tak telepon. Orang balesi bareng mule ombongane ombi. Aduh. Jangono. Kowe jagelan kok guyu dhewe. Kon nanggap, Gol. Kok irung arep dilek arek, Gol. Ya. Satu buah lagu. Bojo. Lunga. Hongkong musik jeluk. Yuk joget apa sih nyanyi. Goro-goro bojo kulungo awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kenco. Saben wengi nandang rasa.
Penyanyi, penyanyi, penyanyi dangdut. Jos ora. Ngono ndak goyangane ndak mulo overdosis ngono. Aku dingenane roh penyanyi wedok ya ngono sikile donggan utawa boglek-oglek ngono. Bojoku lunga menyang Hong Kong. Telung taun omahku gedhong, mobil mewah emas sagentong, sawah ladang telung enggon. Telung taun bojoku bali, tak takoni jare mung cuti. Ora gelem tak cedhaki, tak sawang wetenge gedhi. Kok kebangetan uripku, tak cedhaki Allah kono mlayu. Gara-gara bojoku lunga, jaluk pegati rabi cina. Gara-gara bojoku lunga, awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kanca, saben meni nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hong Kong, telung taun omahku gedhong, mobil mewah emas gentong, sawah ladang telung enggon. Telung taun bojoku bali, tak takoni jare mung cuti. Ora gelem tak cedhaki, tak sawang wetenge gedhi. Kok kebangetan uripku, tak cedhaki kono mlayu. Gara-gara bojoku lunga, dalok pegati rapi cina. Mas Gendon, iya Mas. Aku matur nuwun banget kalian pendengaranipun. Bapak Sumo Saridin, Sumo Saridin. Okay. Timbalanipun kula sak anak-anak kawula Wayu Manggolo. Okay. Uga anu Mas Gendon, Mas Gendon. Okay. Untuk malam hari ini wong sak meniki iki. Ana dulur-dulur sing sampun rawuh. Iya. Nenggani Wayu Manggolo. Ana dulur saka Laladan Tisari. Ana Mas Harsono kae. Kira sarawo dulur ngemplak kidul ya akeh sing do rawuh. Iya, Gal. Nggih to. Wis pokoke ora iso tak sebutno siji mboko siji. Sing kono nggone Sumatera kae, Mas, lho. Sopo, Gal? Lah kae. Dudi ngono kae Sumatera. Sumatera. Kowe ku ora apa kowe. Iki mang katoke sapa le, Gal? Lagi ungkrak, Gal. Lho kenapa? Ana gud. Kae kanca-kanca sing nang Sumatera. Endi? Selamat bekerja, semoga sehat selalu. Sumatera. Sing nang Malaysia kae. Ya. Kodi Malaysia. Wah, persis ceritane bojoku lunga ka Malaysia. Piye? Mulih saiki entuk modal. Nah, ora bali ning Malaysia, bisnis. Bisnis apa? Kecil-kecilan. Apa? Mendringno pakaian. Lho, jos po ora? Kok tenane. Lho, ndek wingi kulaan kaos biasae lho, Gol. Heeh. Kulake ku regane 50.000. Kulakane 50.000. Kulakane 50.000. Didol payu 100. Wah, hebat. Lho, berarti 50 ta? Berarti 50. Terus jaket jean. Iku kulakane 120. Terus didol payu 175. Wah, hebat. Berarti akeh. Iki sing jos neh malah iki. Apa? Katoke bojoku. Lho, didol payu 500. Aneh. Lho, sing nuku Cina.
Mosok lah tenan. Mosok katoke bojomu didol payu 500. 500 tanpa ngenyang. Tenane le, Ndur. Kandhani yo. Lah kok iso iku? Didol sak isine. Ayo dulur ketek. Ayo. Dulur anu. Dulur buron wono. Ya dawuhe kanggo anu isen-isen kebon raja. Heeh. Ya. Ya. Monggo wektune jana ya. Jana ya. Dinamakat. Ayo luru ketek. Ya. Ya. Thank you.
Tong kebangetan meneh, tong kowe kok mangan. Lho. Tangi wis ana papat. Tangi. Balekno sapiku. Kok balekno sapiku piye to? Sapiku digawa brandol, Mek. Dar. Dara putri ora tumekaning pati. Kok malah dadi ayu ya? Lho. Masyaallah. Wih. Wih. Digugah. Wih. Aku ora apa lah. Dara putri Purbosari. Ada apa sih? Aku coba prawoso ya. Ah, umpamane wis tak prawoso wis ping pindho ya. Jenengan niku ampun salah ing pinaham. Pinaham iku apa? Mboten salah paham lho. Goblok. Kok dhisik lho sampean sakatine kok tumuju nang arah Cirebon cepet le Magol. Alah, jenengan niku pripun? Pangapunten. Iki wau. Kok dalane pun. Lek, pangapunten. Iki wau kula. Kula wonten ala terbang cepu. Jim, sek. Sek, gonsek, umumno. Ana dagelan kentut. Sapa? Mogol. Kakan mangan kacang. Piye lek mogol? Ketek kapure mongso jenengan. Nanging kapura sak menika malah pastorian panjenengan pun balik kados wingi uni. Sampeyan nino karo aku ngerti nek pastorian. Kadani Don. Niki saestu lho, Ndara. Jenengan nek mboten perkatos pun ah, jenengan ngilu riyen. Kok ngilu genane ngalas iki ya apa nek genok. Teng belik. Jenengan ngeten lho, mengena. Sisi kono mana beli aku tangi ya lek ya. Gak ono. Gak ono to lek sendal. Gak ono. Lihatlah mataku. Nang jero kan ono gambare dhek e kok. Ya. Mulan jenengan. Nggih. Rasane tambah percaya diri ngoten lho. Gumun aku ya. Lah ya. Wisnu. Pripun? Lah, masa Allah Ndara. Kang urung ngomong. Jangan aku jenenge. Lumayan. Ape ngopo? Iki mesti wong tulane sing ana item kok kan. Orang nyono orang iro siji Purbosari waras dadi ayu. Nggih.
Alas Cirebon Cepu dadi kraton. Sinebuta kraton Cirebon Cepu. Mergo ana kraton kudu ana ratune. Sing dadi ratu Bendaramu Putri Purbasari. Juwita Ratu Purbasari. Lungguh. Ora. Wis kono lungguh dadi ratu. Iki bagianmu. Niku pun kanugrahan panjenengan kok. Bagianmu. Dadi ratu tanpa coblosan. Ora usah ngentoke dhuwit ya, Le. Ora usah nganggo dhuwit. Sesuk melok nyoblos kowe aku. Apa coblos rumangsamu? Waduh. Iki tenanane. Ana ratu kudu ana patih. Jelas. Kira-kira sing dadi patih apike sapa? Sampean. Anjenengan. Kowe njaluk tak goco untumah piye? Lho iki sing bar kok goco iki urip dadi kok. Aku iki dadi bupati wis kesel aku pensiun malah mbok lara dadi patih. Lah terus. Sing dadi patih ya sing ana ngono wae. Sananane. Ratune Purbasari sing dadi patih kowe wong telu. Yo yo. Kula dadi patih wong telu. Iya. Umpama ketoprak ketuane wong luweh kok siji bilendase. Lah iki ana patih wong telu dak oyok-oyokan bayaran. Ora kena madoni. Mundur. Aku mangkok nggowo ndas iki mangke. Patihe telu, aku sing didum. Oke. Patih jero, patih jopo, patih dadah. Anut. Patin jero jenenge Honololo. Honololo. Patin jopo Honolili. Honolili. Patih dadah hula hulu. Para sederek-sederek, ana jeneng patine hula hulu. Ora masalah, sing penting patih. Oke. Duwe gawean dhewe-dhewe. Patin jero ngrumati barang sene jero yo. Kaya ta? Isah-isah piring ngelapi meja patih uga lan sapanunggalane. Ora masalah, sing penting patih. Patih njaba gaweane menapa? Ngresiki barang sing ning njaba. Kados to? Njabuti suket. Matur. Nyirami kembang lan liyane. Mboten masalah. Patih dadah usul. Oke. Gaweamu? Ngiceng wong adus. Oke. Sing penak-penak ngono lho. Ora kena. Lah pripun? Patin dadah gaweane ngresiki barang sing cedak dadah. Contone? Ngresiki WC, ngumras peceren lan liyane. Ora masalah. Sing penting patin. Kostum tinggo. Napa? Kostum. Kos kaya bal-balan ae ta. Seragam patih. Ame pacari. Hola, hola. Ada apa? Pakaian kualik. Belum selesai, Pak. Terus. Oke. Jos. Ndasem koyo melon. Sing penting patih. Go. Niku. Go. Ndase sing iki ta. Mendole manggon guri. Mendol manggon guri. Iso piye iki ngene? Mosok ngene. Jokno sithik. Nah. Patih ora oleh gleleng. Pusaka dinggo. Iku bagiane patih kene. Eh wis entuk. Siap, siap. Siap. Lho. Kok iso obah dhewe cah? Lah iki wetengku tak sendut-sendut. Lungguh. Oke. Iki ana dawuh kanggo kowe kabeh. Sarene ana kraton anyar, ana ratu anyar, kowe tak kongkon pamer ing pejajaran ngersane Prabu Manjusri. Ijoane matur nak Allah Cirebon dadi kraton. Oke. Purbasari wis waras dadi ayu, malah kaporo dadi ratu naik kraton Cirebon. Layang tombo tak tombo plak layang tombo.
tompo, tak tompo, blek, layang tompo, tak tompo, blek, layang tompo. Iya. Mateni wong. Balik ning aku neh. Patih tompo teh. Blek. Patih tompo teh. Blek. Patih tompo teh. Patih tompo teh. Dotos dasem. Ubeng-ubengan sekesok mupro sare ning layang wis mbok tampa wiwit dina iki budel apa budel wong tuwa omong salah ora masalah sing penting pate oke ayo wadah budel